aku iki diutus Kanjeng Mboke supayane melu tandur ngono Pak Gundul. Lolah. Kowe iki, Mbok. Lho iya. Sik tak sawange. Lho. Barang tak sawang tak tamatke. Eman-eman, Mbok. Tegese kepiye Pak Gundul? Loh. Weh. Cantik denak deblong. Aduhai. Glowing pisan. Iki ngono awakmu iki bar pupuran to, Mbok? Pancene aku ki mau bar pupuran Pak Gundul. Lolah. Kok eman-eman to, Mbok? Tinimbang kowe iku melu medhu ning sawah kaya ngene iki abot sanggane panas ora karuan, ya alung luwih apike luwih becike ya, Mbok. Tak penak-penake aku ngono. Tegese kepiye Pak Gundul? Lolah. Masa aku kon rangke kanthi panjang kali lebar ngene to, Mbok? Kepiye Pak Gundul? Suarane sahdu tenan, ana burung-burung bergolo sing padha berkicau. Ngene to ya, Mbok. Piye ya? Ngene lho maksudku. Tinimbang daripada dirimu ngono, melu nyemplung nyebok sawah brutu kabeh ora karuan, ora ontra apa-apa. Alangkah lebih baik ngene. Aku memberikan solusi ben kepenak uripmu. Ngono, Mbok. Kepiye Pak Gundul? Yang ngomongku mbok ya sing genah. Langsung tunduk poin wae Pak Gundul. Iya. Ngene ta, Mbok. Tinimbang pengkongko ya, mengkongko nek nang sawah ya ireng, alung luwih becike, dadi sesandinganku, dadi pujaan hatiku, mengko-mengkone tak kepenakno uripmu ngono. Nomah wae masak, macak, mapan, turu, manak ngono. Sembrono Pak Gundul. Lho, piye to? Iki ngono cocok lho, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Aku kira karo awakmu iku ya wis pancene kaya dulur dhewe to Pak Gundul. Ora iso ngono to, Mbok. Dulur kondi. Pak Gundul, iya kepiye? Aku iki wis kerinan selakawan Pak Gundul. Yen nganti awakmu ku nyegat ana ing kene iki, ora rampung-rampung oleh ngobrol, mengko malah aku entuk dukaning Kanjeng Mboke. Tenang. Ngene lho, Mbok ya. Kepiye Pak Gundul? Lah kae Bagong. Labene teko kene, Mbok. Kae munggurimu Pak Gundul. Lah dalah. Lho. Mbok, kepiye Bagong? Kowe mau diapakno Pak Gundul, Mbok? Aku ki ora diapa-apake Pak Gundul, Gong. Cuman iki ngono ngene, Pak Gundul ngajak aku sesandingan ben penak uripku, Bagong. Alah. Kepenak apane, Mbok? Iki wae lho, Mbok. Pas nang warung, wong ngopi wae urung bayar lho, Mbok. Iku aja sembrono lho, Gong. Iku aja angger-angger mangep lambemu jeplak tenan lho, Gong. Maafin, Mbok. Aku bercanda kok Membuka kartu iki yo. Aku kok dadi ora payu lho, Gong. Aja ngono lho, Dul. Alah. Ya wis ngene ya. Ya wis aku tak bali, ayo Mbok, tutupno lampumu. Iki ngono mergo ana Bagong dadine awake dhewe dadi ora kan parahe. Ayo bali, ayo. Kan awakmu kudune ndang tandur, Mbok. Ya wis aku tak bali.